ora pati krasa. Engko pancen miring. Iya ya. Tengen men. Mula nek anu ki ya beloke iki larase gedhe. Dinggo Jawa Timuran ngono ya penak. Enak tenan. Lagi sing sisih kono gong ayo dimainke. Ya, mainke. Apa? Oh. Parani kodhok. Tuh nyumbal lagu, napa? Mang Mingga, Pak. Monggo, minta mriki. Bapak-bapak monggo minggah panggung malih puri mangga kita mriki lan minggah kula aturi janji Pak. Nggih, Pak. Sugeng dalu Ki Ageng. Sugeng dalu nggih, saking pundi, Pak? Asmane sinten? Kula Paima Cidra Asmara. Wah, Katek sithik jane. iki ya nganggo asmara ning nganggo cidra. Hobi kok. Nggon kula nggih nganggo asmara ning setya. Wis Setya Asmara, nggih. Pamboten nika wau nembe entrane PJ wangsul PJ mampir. Nek iki kok cidra. Nggih. Nggih kula nggih enten kok mle. Tak kei jeneng Damput Asmara. Nggih. Ngeten terus angen-angen kula niku Minggu Paingan niku sowan teng Gebang ning dereng lakon. Hah, sing malam Minggu Paing mawon mriku. Malah wit tanggal 9 nganti 15 mriku kampung Jawa ninggen kula wayang terus Pak kali tontonan tari-tarian Pak. Alhamdulillah. Insyaallah mangke saben bengi niku selama 7 hari, 7 malam lah. Ngaten nggih. Nggih, mriku mawon sak boten-botene upama ora karenan ning ndelok tontonan ya jajan to, Pak. Ah, nggih. Pak jajan teng ngarep Pak kula niku. Jajanan enak-enak, Pak. Langkung wedanganipun nggih. Nggih. Mamilih mawon kopi napa jelang tumpang. Aja semlandung tak tawake lho. Nggih. Ya, napa? Nyun sinom rukun Islam. Mangke dawahipun kepeling ingkang pelok. Nggih sinom nek anu kae anu Pak Mantep kae dandang gula. Allahu ak. Ngono kae. Nek iki sinom. Ayo. Sinom. Kowe, pelok 6. Oh, pelok lho, pelok. Rukun Islam pas ora? Pas, Pak. Ana 5 Tangtu ingkang wajib dan pepatri no nene yo sahadate kang pisan nene loro salat aja lali ditambah zikir ing wengi rukun Islam kaping 3 sampeyan iki daleme pundi to, Pak? Kula saking Bolorejo Banaran Sambung Macan. Sragen. Bolo ngono to.